Kanjeng Rangga wis sapa to, Mak? Wilikmu. Wilikmu. Nah, iki daleme setri. Nah, iki ora liwat ya matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Raka Mas Bambang. Tenan, matur sembah nuwun saestu. No. Awake dhewe nyangik ning dine iki disusul. Kowe malah nek Mas Bambang nyangik malah ora mbok susul. Ya lagi kahanan. Ning tenan Mas Asmita. Pripun? Nyangik bengi iki tenan, ngae tanpa upama. Raketan jane niki ameng-ameng, cemut-cemut. Ora apa-apa. Sing penting iki dipun tampi kanthi renani penggalih sabar. Ngalap berkah dirawuhi. Nggih. Dirapun. Saka punjer iki apa ora ya? Wis ampuh. Niku cobi Malik Pelok. Larasipun Malik Pelok. Nonino nanonino. Wi dindingamu mbahmu Benagung. Coba sakniki lelagon panggudaning katresnan. Yo. Lagu wajib. Ayo, ya sing kok nyekar sapa kur. Tenan bareng siden pirang-pirang bingung arep merintah. Wong dasar iki ya arep bayar ora iso. Mboten napa-napa jenengan bebas. Panjenengan milih sing pundi? Menika gentosan. Ayo, kur. Panggudaning katresnan dados Monggo.